Membabi buta. Membabi buta. Ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Yayaan pendhitane. Ana siapa sabta cihawati. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwe dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kapur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ha ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, srasan dadaku ki anggurum sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuh? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Namung Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir drajange dewan. Durung jagat Dewa Bathara Janaka wonten dawuh. Ngandel apa ora? Lah kok iki lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama, kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gluduk, ora ana udan, kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula trinanting kalane Kang Rayi pun Dewi Bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu-patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas pausaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna?
bareng Nyai Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa Madukara ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Nyai Arjuna kuwi katresnane mung marang Nyai Ratu Banowati. Dene Nyai Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Si Adi kok Si Adi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Pendhita kok sandangane kaya ngene iki Yayaan penditane. Tok siapa apa sabda apa iki iki basa ngendi takon karo aku kowe luwih dhisik ngaku sapa kowe Nalendra Ndarawati Prabu Kresna ngerti karo aku ngerti wae kula kelino ning koran us kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ha ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Wis konangan. Tapa ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham e. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya suwe aku kaya kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe sasan dadaku ki an gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Nanging Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggira drajange dewan. Poko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik to, kowe iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Brataya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindhul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusi karo pecah bareng. Sapa iki pendhita kok rupane kaya ngene? Kowe lah, keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparangan. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati dengan semplo siraman.
Sang Begawan Liceng Sumah Lurah Bagong. Nalika semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar wujud Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane iki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah iki. Kula niku nganti kena-kena. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus teglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku kena-kena ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan iku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Oh. Denyai langkang memanise wadananira layu kumel jamrah nyomaratani aku jalo ngapura tenan ya mbok kiem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku mung gunggung karo karepku dhewe aku mung mabuk-mabukan aku saiki wis arep insaf ya estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku. Engko ndak anak-anakku salah asuhan. Nggih ra ngoten ta. Matur nuwun nggih Mas, sampeyan pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula pun mboten ajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ya apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggo anggur petel dasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Hus. Fokus wae. Wong ora kok. Leren. Wis ora aja mendem-mendeman. Sing apik wong enom ki pikirane dienggo negara ki jejeg karo orane gumantung karo kasantosaning para muda lan para mudi. Nek sing muda aja omben-ombenan, aja mendem-mendeman, negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bako ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngrusak karo awake dhewe. Ya, Tru? Leren. Semanten leren. Ah, wis ndelekke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, dicipi jojo nenggala. Nggawa nenggala barang ben sawengi. Sayang aku wis ora tenan, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih, Mas. Remen kula, Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune tememplek.
Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu, kula ingkang membo ki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken ki Lurah Bagong supados insap. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insap. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insap tenan kuwi, insap tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama. Oh iya. Ora bisa pisan. Ora bisa pisan. Wis kudu insap tenan aku, Truk. Ya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekaning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo Sinuwun Prabu Ngastina, kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwadaksina, sampun boten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Muga-muga ngono kuwi yang bagi yang wis santai wae. Aku wis ora arep ngapa-ngapa tenan saiki. Panjenengan paring dawuh Petruk ana apa? Mergi kanan karang kajembel niki peteng. Ya, Gang. Heeh, wong listrike mati. Wah, anggere entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewane mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kedap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petruk ora wadul, ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petruk mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak
supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken Bapak Ndara, awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin Bapak mesti sedo. Ya, Kang. Mergo Bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton, kula wis omong karo Bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok ya. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petruk dalem mundur sikik. Mundur kok. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono ta yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sediwa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sediwa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sediwa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes
kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane Drasdewa niku bener. Mula Sedewa tumuli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kuwi Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka. Ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya. Niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sira Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Drasdewa nggondhele niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Drasdewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Drasdewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Drasdewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Drasdewa iki nggondheni pustaka Jamus Klimasada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura. Dadi Drasdewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya.